Ngeten mengke sing mriku mboten ketok. Ngeten nggih, Bapak Ibu nggih. Besok lagi kalau ngundang saya posisi hadroh di belakang, tidak di depan seperti ini. Ya. Langsung ya, jadi besok lagi Bapak Ibu kalau ngundang saya posisi hadroh sepanggung dengan saya. Tidak seperti ini. Oke? Oke. Karena saya itu ngisi pengajian untuk jamaah, bukan untuk tim hadroh. Masuk? Nah, oh no. Masuk? Nah, nek ngene kan dadak ngene-ngene. Nah, nek karo tim hadroh kan wis kulino. Nggih. Oke? Oke. Ayo semuanya memperhatikan. Halo. Kok kaya ijik semruwang nggih? Halo. Suaranya tidak terdengar karena ini speakernya menghadap ke sini semua. Mboten krungu, Bu? Nggih. Wis pokoke ngeten, sak krungu-krungune, ngoten nggih? Nggih, sing sak krungu-krungune. Nggih. Oke, Bapak-bapak bisa mendengar suara saya? Bisa, nggih. Ibu-ibu? Ala. Nggih, rodok rapati krungu, ora apa-apa, dicerake ngeten. Oke. Yang pertama, Bapak Ibu, saya ngajak bersyukur kepada Allah. Syukur datang Gusti Allah. Kula panjenengan sedaya dalu punika saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Ngeten nggih? Sehat napa mboten? Sehat mboten? Waras mboten? Urip mboten? Oke, kita lihat dulu. Tak tontone sing waras pira, sing ra waras pira. Oh, sing kene iki waras kabeh. Ketok wong waras iki ketok, etuk senek resik niki waras. Nah, ngoten. Bapak-bapak nggih waras, alhamdulillah. Nek kula rung etuk kok. Nah, sik kosong kok. Ngoten nggih, mboten napa-napa mubalik iki keri, biasane ku digawake mulih. Biasane lho nggih. Nek sing panitiane paham. Engko nek kene paham apa ora? Nek mriko-mriko paham apa, Pak? Ra ketang ngopo mesti digawaki. Nek kene rung mudeng aku. Halo. Sapa gelem syukur nikmate ditambah karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ana wong diparingi nikmat Gusti Allah kok gelem syukur, insyaallah nikmate ditambah karo Gusti Allah. Masuk mboten? Syukur sing paling gampang lesane muni alhamdulillahi rabbil. Saged mboten muni ngoten niku? Oke, kita buktikan. Makasih. Ternuwun. Nggih. Nek mriki modele susu cilik nggih. Susu kok sakmene. Oke. Oke. Wis cilik siji. Halo. Nggih, monggo Bapak Ibu sedaya sing sami rawuh halo. Bareng-bareng mengke muni alhamdulillahirabbil alamin. Sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Nganti turah-turah. Syukur saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Ayo coba jujur. Bapak-bapak mendel sik. Aku tak nggarap wedokan kene. Wedokan kene kok tuwek-tuwek nggih. Endi? Lah iya. Kaya ngene iki ayu. Ya Allah. Oh nggih. Nggih, iki ayu tapi 40 tahun yang lalu. Ning jembleh kok ngene. Ibu. Wah, kemayune. Biasa wae. Kali ini, Ibu. Sing kulo nama itu wong lanang apa wong wedok?
Oke, sing kompak nggih Bu nggih. Pisan ka sing kompak bumbung bojomu ono. Oke? Ibu sing klina maido wong lanang apa wong wedok? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Iki ngopo? Ngono ya ora mau-mau iki lho. Ya cepet. Nah. Ngono kuwi mau-mau gen ora ganggu. Nah. Wong wis tengok-tengok ning panggung arep awet mau ora dikeki lho. Sakte. Wes, aku ra sisan. Oh, dosa. Halo. Nggih, terima kasih nggih Bu nggih. Pancen sing klina maido ki wong lanang. Nggih napa mboten? Nggih, wong lanang iki dikeki pira wae kurang. Nggih napa mboten? Kok mur sakmene. Ngono ya wong lanang. Nggih ta nggih? Sing cerewet ya wong lanang, sing galak ya wong lanang. Mula diarani lambe lanang. Ora ono lambe kok lambe wedok iki lambe apa? Wes puas kowe. Pun mboten sah dibales nggih Pak nggih. Pun asal dia bahagia ngoten wae. Wes sekian tokno wae. Ngono atine seneng kok. Wes ngaten nggih Bu nggih. Sing penting marang peparinge Gusti Allah aja sok maido, disyukuri. Nek mbah-mbah awake dhewe, orang tua kita memberikan pelajaran nrimo ing apa sing dadi peparinge Gusti Allah ditampa kanthi ikhlas, kanthi bunga, insyaallah hidup kita akan bahagia. Urip bani iki lho. Dosa kowe. Piye? Dibatin. Lha wong kok senengane apa-apa dibatin iki lho. Wis ngene Pak Seso nek blonjo bojone dibatin wae. Wong kok senengane batin iki lho. Ayo kudu ditokke. Nek ra metu ki ra penak. Piye? Halo Mas. Kayak syutingan sing rada lemu kan lho Mas. Lah kali. Mayel tenan lho Mas. Lah kuwi lah. Oh. Di zoom lah kuwi lah. Lah kuwi ngeyel karo mubalek iki Mas. Sing rada lemu kembar iki lho Mas, kembar iki. Nah, anu Pak niku sesuk nek pengajian rasa diundange Pak. Halo. Ya, mula terus dieneki halal. Halal ki hubungane menungso kalih menungso nggih napa mboten? Tidak ada manusia yang sempurna. Nggih napa mboten? Maka 3 perkara langsung to the point Mas. Ndang rampung jam 10 kurang pira Mas? 10. Ya, 10 menit Kas. Lah tekan jam pira? Jam 11. Jam 12. Lah kono tekono panitia kuwi wani apa ora wong? Dene iki nari panitia nggih Pak D nggih. Nggih tiwas engko tak tekake jam 11 12 tibake panitiane mur meneng ae. Ora ana tambane ya. Modar no aku. Halo. Masuk nggih. Salasun man kuna fihi hasaballahu hisaban yasiron. Ana 3 perkara nek sedaya warga dusun Kaliwuluh Kidul iki iso nglakoni 3 perkara iki sing hubungane menungso kalih menungso hasaballahu hisaban yasiron. So ing dina kiamat sekabehane wong dusun Kaliwuluh Kidul iki kabeh dihisab karo Gusti Allah kelawan hisab sing ringan. Apa tok Mas kene iki? Padahal ya wis tak omongke hisabe gampang ngono ya tetep amin ngono ya ngelenan jaman. Apa wong kene iki nek muni amin ngono dadak diabani to cah. Ya di ngono ki ya ora krasa tetep meneng ae ya. Ayo baleni. Pokok angger apik ki amin ngono lho. Mbok gen dikabulke karo Gusti Allah, oke? Oke? Ada 3 perkara. Sik. Ana 3 perkara sing hubungane menungso kalih
menungso wong dusun Kaliwuluh Kidul iki iso nglakoni 3 perkara iki sok sekabehane ing dina kiamat diringanke hisabe karo Gusti Allah. Lan digampangke nggone munggah swarga. Kelawan kebak rahmat barokah Gusti Allah. Nah, ngono kuwi lho. Dadi kompak ngono lho. Antarane mubalek karo jamaah ki yo ngene iki. Dadi disoting ngono mak ditonton sesuk iki patut ngono lho. Ora mubalek nganti pecicilan arep modar jamaah mur lolok. Kaya manuk gemak kaliren lho. Halo. Niki pokoknya pengajiannya santai mawon gitu nggih. Oke? Sapa ngantuki sapa kuwi? Balik nganti ngene-ngene kok iso merem iki lho. Nomor 1. Lape iki. Rano gosekane. Halo. Yang pertama timan haramaka. Warga dusun Kaliwuluh Kidul urip beberan agung neng alam donya dadya wong sing lumrah karo tanggamu, dadya wong sing seneng tetulung marang tanggamu, dadya wong sing loman karo tanggamu, seneng dana driyah, seneng paweweh, nyah sa ya langi nyah nggih. Terima kasih nggih Pak nggih, barokallah. Halo. Ngoten nggih Pak nggih. Lah gandeng wong Jawa kan jenenge ya nganggo Jawa, ater-ater, weweh, munjung. Ngoten nggih Bu nggih. Pun monggo niku mriki enten mboten? Lanjutkan Pak, itu baik. Ngoten nggih. Suka memberi. Ibu-ibu ki sing senengane duit niku nek badhe ora seneng duit. Nggih napa mboten? Duit-duit mur dikeke cah cilik-cilik ngeten iki. Nek nggen kula jenenge Fitrah. Fitrah. Anu Nduk, kowe fitrahmu tok pira? Fitrah. Dapat berapa? Oh langsung mbok kene mbokmu to kowe. Oh lah iki piye? Mbokmu sing ngendi mbokmu? Mbokmu sing ndi? Oh lah kowe diapusi mbokmu kowe. Bocah cilik-cilik niku do sugih-sugih lho Pak. Sak mono kuwi sedina ra mati sak yuta lho kanca. Nggih. Nggih mergo lumane wong niku nggih Bu nggih. Tur nek ngekeki mesti duit apik, ora mungkin duit elek. Nggih, anak kula loro niku ngapunten sing nomor 1 niku entuk 4 yuta. Anakmu balik kok. Adake wong Kaliwuluh Kidul. Nggih, sing nomor kalih niku malah entuk gangsal, Pak. Gangsal yuta. Gue nek ngekeki do akeh-akeh kok, Pak. Nggih. Anak kula niku. Wah, wetu akeh nule. Terus bar maghrib ku diitung ning ngarep TV. Wong loro menu glenikan ngitung, mboke nyerah. Dapat berapa? Mboke. Anak kecil ndak boleh bawa uang banyak-banyak. Nanti ndak hilang. Aja mbok duduhke ayah. Kok ndak nggo tuku rokok. Ngoten niku terus digawake buke wae. Ngono ki ya terus manut iki. Nek kene ya ngono. Oh. Wong tua kok ngajari investasi bodong. Halo. Ngoten nggih. Mula terus kok bojo kula niku bakdo petang dina niku bakdone napa Mas? Senin nggih. Selasa, Rebo, Kamis, Jumat niku terus ngejak kula, "Ayah. Ya Umi. Ayo antarkan ayah An Umi yo di mana? Kemana? Ke toko Mas Semar. Mau ngapain? Beli gelang. Apa Umi punya uang? Duitnya cacah." Nek mriki pripun? Diaturi kok.
Nggih, pokoke dadi wong sing lumrah ngoten nggih. Suka menolong pejabat mustaka. Ndendas. Betul. Tangan tetap moro. Sing sugih ditekani, sing sedengan parani. Sing melarat tekani. Betul. Betul. Mula kowe urip ning alam donya aja dumeh kowe. Jangan pernah kau hinakan orang yang kau anggap paling miskin di tempat ini. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling bodoh di Kaliwuluh niki. Betul. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di Kaliwuluh ini. Ojo-ojo. Ojo-ojo niku nek bahasa mriki napa? Nek jangan-jangan niku akeh banget kok lodoh. Bobor ngono kuwi, Pak. Ojo-ojo nggih. Bapak Ibu, jangan-jangan ojo-ojo. Mulianya kita tuh karena mereka. Mulianya kita tuh karena orang-orang miskin itu. Contohnya dalu menika. Apa enek wong sugih gelem pentalitan masang bopong ngene iki? Enten mboten? Gelem Pak Lurah petalikan mocong. Ini. Pak Lurah rawora. Wes mumpung ra ono diloske. Yen los ra ono. Tapi sesuk syutingane mang kon nonton nggih. Betul, masuk kula paham nggih. Jangan pernah kau menghinakan mereka. Jangan-jangan mulianya kita tuh karena mereka, Bapak Ibu. Sing gelem noto panggung ki sapa? Apa gelem wong dedek sugih? Gelem Masuk karo kula. Maka jangan pernah kau hinakan. Aja dupe sugih banjur do. Ayo le dituthuk. Iki nyambut gawe. Ayo dituthuk iki nyambut gawe. Iki bayarane larang kono. Oke, kaya biasanya ya. Nek aku muni aja mbok tuthuk. Dadi nolele. Aku nek muni aja mbok tuthuk, ana balik muni kok ditutuki lho. Oke? Soale cangkemku karo rebana iki ra tau gathuk ya, Le. Nek nganti gathuk nyonyorno. Oke, niki waras kabeh to. Bapak-bapak nggih. Nyaut nggih. Sing waras nyaut nggih. Tuh, iki penutup. Lho, wong wedok senengane ngono kuwi kok. Dene rung wis lemese, wis ditutup. Ngono kuwi tok. Aja dupe sugih banjur do. Sik, kowe meneng sik, Mas. Kowe dosa kowe. Ayo kabeh muni nggih, Bapak Ibu nggih. Ngono kuwi ya dadak diabani kok cah kene. Memang kene iki wonge angel-angel kok. Lah iya. Ora sah wis moh aku kon baleni. Wong wedok kon baleni senang-seneng sing lenang kuwi iso ndeprokno. Baleni. Kon ora ngeden. Kene iki nganti petentengan kaya ngene. Awal kok dadak diabani susu obo. Amin obo. Keplok obo. Jon-jonen kok mulai aku yang dadak obo dah. Yang kedua, satu, anak meminta maaf kepada orang. Yang kedua, istri kepada suami. Bapak, halo Bapak. Pak. Bojone jenengan pun sungkem jenengan. Wes urung. Nah, karena apa, Pak? Bapak khusus bapak-bapak. Wong wedok gelem ngaku salah ki gur nek bakdo tok ngene iki. Nek ra bakdo ambok nganti mudar to. Wong wedoke ra ono salahe, ra ono kalahe wis gen. Was kowe. Gelem ngaku salah omongane ra cetha. Nggih no kaya bojo kula niku sungkem niki. Sotingan.
Langsung tak dangake, tak peluk, tak cium ngono wis. Ngono. Lah ngopo karo bojone dhewe kok? Aku ngerti bojoku ngeri no ayu rating jembembleh ngene iki. Ha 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 ha. Mah gah. Engko ndak dadak ngabani nek. Nggih insyaallah mengke lain waktu nggih Bu nggih. Dadi hubungane awak dhewe karo Gusti Allah nggih sae mergo poso ing bulan Ramadan, kalih menungso padha menungsone nggih nyuwun kampunten habluminanasnya juga baik. Wah apik piye to Mas Geli? Sebab aku ning masyarakat yo lumrah karo tangga, seneng tetulung karo tangga, nek karo tangga yo gelem gentenan. Lak ngoten to nggih? Kita bermasyarakat kan gentean Pak, kene digawe, ngewaki sing kene, sesuk kene gentean digawe, yo ngumpuk ngene. Ini namanya bermasyarakat. Sing nomor loro napa? Silaturahim. Nggih, dikuatke Pak. Neng nggon pepatah mengatakan bersatu kita teguh, bercerai kita oh kawin lagi piye? Bercerai kita runtuh kok kawin lagi. Nggih, masuk nggih? Kuatkan, nggih. Kita hidup di Indonesia itu negara yang paling aman sak jagat koret. Kalau rasa ngeden-ngeden ngejak perang, siapkan pasukan, iki kurang gawean. Kira mboten? Masuk mboten karo kula? Awak dhewe iki urip lumrah ning masyarakat, hebat. Oke? Oke. Yang ketiga saling memaafkan. Duwenono ati sing longgar, gede pangapurane, jembar dadane. Masuk? Pun faida fa'alta dzalika tadkhul jannah. Telung perkara iki nek wong dusun kali wuluh iso nglakoni, insyaallah kabeh dijamin munggah swarga. Amin. Oh, wis rampung tenan iki, Mas. Nggih, ngaten nggih, Bu. Ditutup donga wae. Nggih donga nggih. Dongane basa Jawa mawon nggih, Pak nggih. Wong Jawa kok ndak dikeki bahasa Arab malah nganggo basa Jawa mawon. Monggo diawali surat Al-Fatihah. A'udzubillahi